Halo. Piye, Dik? Engko sore iso tak gak sampean? Sisik, Dik yo. Ono kakakane. Iram gedengan ya bongko. Iki listrik urung dibayar tapi lho yo. Ket ngomong ae kok pisan. Gedengan sapit ngene. Iram lagi sak plenget kok wis bongko. Listrik urung dibayar tapi jam 8:30 siraku ngelu bojoku lunga. Jam 9:30 bojo nem lunga. Kuwe ngowo. Bento. Setengah 11 aja aku ngowo tapi gak melas. Jam 11:30 senajan gak melas atimu panas. Bongko. Mikir kene sukiyem kowe minggir apa tak antem. Sukiyem kok dodolan gir. Bento. Sukiyem dodolan banyu. Nak mau antem aku mlayu. Sepine kaya ngene padha nang ndi yo bocah-bocah iki. Rokok isek wae lah. Wah, kuwi nek pol urip. Walah, pinuk apane? Bocah-bocah iki lho jare arep mrene kok ora ana rene. Padha nang ndi kabeh iki? Ora ngopi ngene. Rene munggo sik rokok isik ae. Yo ya, direkam yo. Iya, seneng tes. Apa? Aduh. Lho ya hati-hati lho yo nek munggah iku. Sikilku. Kenapa? Nek telek rong tes. Alah. Ngapain? Rokok. Mancing lho piye? Mancing kesuwen ulam ngenteni. Merantau. Lah terus opo ketimbang nganggur ngene iki? Ya saya mancing ae lah. Mancing. Ya, wis mancing ayo. Mancing tenan. Iya, ayo mancing ae ketimbang nganggur ae opo. Iya, tenan ae mancing tenan. Ngopi. Iya yo. Alah ngopine dipending sik wae mancing sik. Ya tak saling sik ya. Iya tak entenin kene aja suwe-suwe. Nang gage. Piye aku wis? Piye wis siap? Wis. Ayo budal. Ayo lanjut. Wabet. Kadang-kadang. Cekol tetep tak tiga iburane bongko pisan. Wadah. Wah, lajur kabeh. Sampai kecekel tak ida iburane bongko yo. Oi.